SWS Kang Tatya Nami Kula ingkang kabyar sano sore warta sesu Siyaga Pratamtama Sureng Wadya Unggul Yuda Siyaga Pratamtama Sureng Wadya Unggul Yuda Siyaga Pratamtama Sureng Pratamtama Sureng Wadya Siyaga Pratamtama Sureng Wadya Unggul Yuda Siyaga Pratamtama Sureng Wadya Unggul Yuda lumaksana makita kita
yo padha macul ngarep sawah timen subur yo padha kumpul aja weka bareng tandur ning pekarangan tegalan uga ning sawah yen wis panenan kanggo mangan turah-turah aku sing rewangi suket aku putih rapuh ora lali ngomong kabeh mati anak desa iki kabeh lo sinawi yo padha amar suti mugi Gusti berkahi desane ayem tentrem pak tani mesam-mesem desane kemari pahporo tani padha bunga wedhuse lemo-lemo sing duwe goyang-guyu pepeke padha ngendha wela yo padha digodhog Sloko padha ela-elo sirama menyang kutha le olehi payung mondho majentit lolo wong mati ora obah nek obah mateni bocah yen urip padha ngibadah sloko padha ela-elo sirama menyang kutha lek olehi payung mondho majentit lolo wong mati ora obah nek obah mateni bocah yen urip padha ngibadah Ayo, pun rampung niki. Niki gelis mawon, mangke ndak ngawaroke kena WO. Nggih. Wis setengah 12 e. Niki sampun. Pripun Kanjeng? Tekan esuk. Kakene larek nggarap bojone piye? Niki sampun Pripun, rampung, pakalian sampun rampung. Pun ngarit nggih sampun. Nggih sampun. Kantun bayarane. Bayarannya keri. Nyawer endi? Gus maju sithik Gus. Kanjeng majeng sekedhik monggo. Monggo Kanjeng. Monggo niki rak piyambak dipun aturi suka parisuka nglibur warga ngriki. Acaranipun walimatul khitan. Wah. Iki sapa sing rokok? Napa? Wah, kersane iki kok mboten penting. Kok kebul-kebul Kanjeng? Kobongang. Mas pateni Mas, pateni. Panggungnya kok mumbul? Kowe kongslet kuwi. Awas. Awas. Iki
nganu pupung Kanjeng. Ustaz mumpul. Pupung Kanjeng penangsang nang kene dolanan sik wae. Ha iya. Masane ana kaya wonge gali. Ning nang dia wong ya. Mau kaya gek ngarit. Paling mek jagung. Nek ndi, Gus? Ana swara tanpa rupa. Entut. Ya. Dorone monggo Kanjeng. Kok. Kok bolomu iki genti barang. Iki angger pentas kok mbeng ngunek-ngunekke aku. Kowe. Gus. Nggih. Apa ngene? Iki kowe wis ngaturke pitutur sing apik padha. Aku lho raine mawon elek kok pituture apik nggih mboten ngene ta. Maksude Gus. Najan rupamu elek kuwi nanging biasane pituturmu ya iso pitutur apik. Kanggo Mas Riham Adil. Adil. Ora sampeyan kok. Padhake budhek kowe kene bengok-bengok. Aku ora gatekke. Nggih, kagem Mas Abdel. Reham Abdiel. Ikan pun disunati, tegese pun ditetaki, saniki pun dewasa nggih, menjelang dewasa. Nggih mugi-mugi dados anak ingkang berbakti dumateng tiyang sepuh. Saged migunani tumrap agama negara lan ugi tiyang sepuh ngoten dadi intine dados putra ingkang salehah. Soleh. Soleh rak lanang. Ayo lanang. Aku goleke solekah kok. Bojomu ya. Ayo kene ngerti dhewe kene senenge mangan bojone tangga kok. Gus, Musa masuk. Masuke mono metune kuwi. aku iso metune ngopo? Aku lemes. Bayar ya. Mlebune no iya oke anggar bali Mas 2 jam sementen ora tinggal KTP. Ngomong apa kowe iki? Nek niku lho teng KSP bang-bang ngoten niku nek wayahe ngangsul pancen sulit. Gus, Nggih niki. nang kene. Nggih. Iki tak punggul semene. Nggih, masalahe mangke nek waruke di-WO mesake. Wau siang pun di-WO. Ora, Gus. Iki aman ben iki. Oh, aman. Nggih, insyaallah aman. Enten Pak Kapolsek kok. Oh iya. Wis komplit kene iki Nggih, keamanan. nggih. Ayo saiki dibajutke. Nggih, Makaryan. ayo. Ayo kundur bebarengan. Ngati-ati teotep. Kok teotep. Kula TK mboten lulus kok.
Enten apa? Mbah. Tolong. Tolong ya Allah, tolong. Ya Allah, tolong. Enten apa? Enten apa? Tolong. Heh? Kesoto. Alhamdulillahirabbil alamin. Gus, Nggih. ana apa iki? Lagi enten apa? Aku mlayu-mlayu ngopo? Enten bengak-bengok kula melayu. Enten melayu. Sing mlayu ke sapa? Kula. Ayo kowe ngopo? Ha nggih ngopo? Mbah. Kowe mlayu-mlayu tulang-tulunge ngopo? Kowe melayu tulung-tulung apa? Ngopo kowe tulung-tulung apa? Kowe. Nggih kula maksude. Aku kok takon perjuritku. Kula uteke keri teng mriku. Niki lek omong cepetan. Malah ini malah tadi. Tulung. Kuwi iki apa? Tapi itu Allahu Akbar ini. Allahu Akbar ya Allah ya Allah. Tulung niku. Kok nganggo Allahu Akbar. Ajane nek sing nulungi mboten jenengan kok. Sopo? Petrus kali nek tumadi. Streaming lho. Engko nek Bang Jon nonton. Gus. Piye Gus? Aja terus iki. Aku ra betah. Aku lagi mboten betah. Aku ora betah le ngopo? Ngamati wis jenengan niku. Hawane niku pingin ngoten nek jenengan. Tulung. Ono apa? Kertas sing ngigal nang ndi? Oh iki Ding. Kula mau nak ngrubut. Yo. Ngopo? Terus Ngopo? Dai. Oh. Kok yo iso kepiles kancane. Iki ki mambu jejak Rasul lho. Ono. Kula mau nak ngrubut. Kok sik, le omong sing cetha sik, sing cetha. Cok latihan kok. Sing ra tau latihan rak kowe. Ha nggih kula. Ayo kowe kok nglokke aku. Kula ngelokke kula kok. Niki kuping kula. Kupingmu ngopo? Kupingmu ngopo? Kupingmu ngopo? Paning gemes. Kuping kula. Keris. Wow, ada kopoknya. Kula Sing tenanan. Ngopo? Gus. Mulane nek brengos ki pas lambe, nek kowe lambe loro ngisor dhuwur ketutup kabeh. Gak mawon. Ya kula mau ora ngrubut. Terus wonten pawongan kalih. Ono wong loro. Ngopo? Nggih mboten ngertos wong liwat kok. Ya nek mbeng liwat ki rasa mbok omongi karo aku. Terus tanglet kalih kula. Takon karo Cah bagus. Aku lah kan terhina. Kula merasa difitnah. Wonge matane picek apa piye ngono. Ngamati aku kok cah bagus ke jan. Terus piye, Pak? Terus pripun wong ala ngoten kula. Ya wong olone rasa ngadep aku. Oke. Pripun wong ala ngoten. Terus iki aret kula disambut. Aretmu mbok sini. Nggih. Terus piye? Damel Yupiti. Yupiti sapa? Anu Dehem Dehem Riham Ajiel Yupiti kula mesti kuping
mare metaki rupane kok til. Dikantili. Nggih niku di kintili. Kantili. Nek kintili niku wedok. Nek lanang beda meneh. Apa? Dikon dikon kondangan. Punika. Mulane rambutmu ki cukur. Ngeten iki iklan nganu iklan sampo. Sampo apa? Sampo kucing. Gus, Nggih. mikir balik iki. Di belakang arena terserah gua. Ha. Mau apa kau? Di mana posisi kau? Kabeh wae para sureng. Iki ana layang saka Hati Wijaya. Mula padha timirekna. Lumantar kintaka neki bekti sun katur mring dika ya kang masri ya penangsang ing jipang panolan praja dasar satriya pinunjul durasing nalindra yakti Sureng, iki layang pangalembono saka Hati Wijaya.
Nanging iki isih ana bajute, mula padha rungokno sore. Mung sadetik cacatira lali